kan belajar petir ya kan petir gak ada contoh bro ada contoh seperti ngaruh studi hitungan ya hari ini nggak ada keras atau konkret kan ya sudah tadi ada yang itu terus ya sebelum gue dilanjut ke kantor ya kita produksinya calon dulu ditanya-tanya ini ceritanya kayak gini gitu lalu dan ya Allah terus sebenarnya terima kasih ya lanjutkan ya Allah iya ceritanya so dari dagelan ini piye ya berarti gak gelem kan? Gak gelem? Sedane pending? Gak singgone anu, singgone petir. Iring to. Ora ning ale. Saya ning ale. Ale ke sapa? Yanti jalo. Terus aku ngilangi gone anu Tunggalar. Kak Tunggalar to. Kok Tunggalar. Lawe mana ada ukur nikmati. Makan bondo. Pedet kidul, pedet telur. Macam Ramadan gue. Tak anu kae lho. Begitu nek wis mulai ka nganu demrau. Lo gender. Teh lo gender. Kan ndi pasane? Gender ya gak bet. Cik ndi? Wis jeneng kidul apa wis mlaku ngalor? Wis aku ngalor wis e. Di daerah Jura. Gak apal. Anu, Jemputri. Oh, itu jero ta? Iya. Oh, berarti metu nganu kowe, ngene Adi Tirta, itu jero berarti. Ya sing di pasar. Terus tembuse Paron, Tembuse Paron. Pasar Paron. Pasar Paron. Anu kae. Main mlebu bune. Jenglungan cor ril, metu Iya. terowongan ini. Hmm. Oh, tadi metu Paron, metu Pasar Paron. Main ngono jebusane. Oh, berarti metu Gelung. Pasar Paron belok ngiri terus nganan to? Ah, metu Gelung. Gelung Paron, terus tembuse Pasar Ngale. Janjian iku. Wis ngenteni ning kono kae. Ya urung. Makanya tanya Mas menit karo mobil es. Berarti dia anu metu ngancar. Bisa metu ngancar ya? Gak metu anu kono, metu TPK Kokulon. Jengkrik gak? Tunjuk. Kokulon. Oh, berarti metu anu to. Terus dia kok Sondi lurus. Baik Kokusnan. Ya kosan Pak. Ya ora Sondi metu TPK, metu jalan raya. Terus ngetan. Luwe bompet no wi jane, ya ta? Luwe bompet no wi. Iki wis klewat lho jurane. Kelasé mindu iki. Engko lek Sri teko totet-totet wis gak kolu no. Lah ya wis gak doyan mangan to iki. Wis lewat no lek Sri. Terang dino tek lek Sri lewat ya. Salah ya. Aku gimana tak omong. Mbok winget iki nek Sri ceritane. Sri, iki nek mandek ning kono. Cacamu. Masa mbok main ngono? Hah? Masa mbok main ngono? Ya ora sih. Lah. Ya nek apa aja. Sri. Anu mandek ning kono lho jane.
ning biji lho. Terus ning ngono tasah kayak metu. Ning kene iki tasah kadang arah senar. Mlaku nyabrang kaduan. Mosok tak tulit terus petan. Delok kok gerbang wis enak. Iya, mandek kan ngarepe anu kantor lho. Kan nggon to kuwi. Sarjuwet iki lho ngono. Sarjuwet lha sarjuwet to. Mandek ning kono, tolit ta. Ora mesti yo kono. Ya iya. Ya ngene Instagram, Instagram tipe kasih nek lucu ini. Cek mundak bayi yo ngono ya, wong merusuh ya. Kok Tapi nah usahane ya mundak. Usahane mundak gede. Nah ya treke piro Treke jalan terus ya tebune. Iya tau mana tebu tuh ya. Lanang cilik wireng ya gak cilik men lah. Aku tau petukan nggon liya kono. Gak yo ngeterno sing bojone. Blonjo, Pak sampai. Kan aku gone liya ya tau. Blonjo itu mak ya aku tok gak apa belum. Gak kenal, gak ngerti ngono. Jane yo ngerti nek kuwi anak pesti. Ini gak ngawai ini. Yo, tok gak roh aku. Tapi kapan tak taruh? Nggo nek tak asline tak sopo nek sing lanang diku nek cemburu malah. Salah anu lho. Iya kan sing lanang jarang ngerti ngono lho maksudnya. Jarang nang omah ngono lho. Nek pas kira nang omah kan mesti sing edok terus. Lanang kan jarang enek ngono. Tak ngomong. Coba. Ya, wis ngono tak. Sok. Kadang pas aku kirim nggone kuwi Kak Putri sing nggone buke kan tutup. Jadi wonge rono tak kon temake pisan. Akeh pisan, Bu. Nah, mbak gak rono. Oh alah. Yo sebenarnya kero. Ini nah, aku gak mampir rono kan entok. Jadi ini sambil lo suka ya, Trisna. Siapa? Trisna. Aku tak tinggal di nang tensir ngene abadi wis sapa? Wis abadi. Saya ngene Rianti ngene Almira, aku tinggal balik rono suka. Ngulasan. Iya, kan ngulasan. Buka alhamdulillah aku ya wis nek buka ya wis santai pisan kan aku terus ning Paron to. Pasar Paron enak loro. Dalah wis buka ya wis. Jualah lo wali gone apa ya? Kamini. Urung tak scan dah. Tau balik rono. San. Muslimat gitu. Entar kan wis mandek dilet ngono. Nang ngandhe ini mandek. Nek mati warung mlaku. Iya, mati warung mlaku. Namanya mandek sak dilet. Tapi pas garapan akeh ya keri ya wis ngawur. Ngawur. Sak. Iya. Wis sak. Keneke. Kon balik-balik nah ya wektune mepet. Awalnya jeda aku mlaku ki adol. Beng. Rembak aja mangan. Lalu baik. Kita Oke.
wis. Kayak itu benar. Apa? Takut ada. Lebih memang dadi lakon iki dadi lakon lakon iki nah jenenge lakon iki lakon menange keri Ya kon. tol Dunia boneng. Wes duit wong wis bingung. itu ya tanam kuwi